Oh alah, ketemu bocah tengil satu ini lagi nih. Lu mau kemana lu? Mau ke sungai Amazon? Po mau melipir ke kutub utara lu? Alah, ketemu lek kondektur meneh ki. Tak mampir nang omahe Jarjit karo Ihsan wae lek kondektur. Ya udah, sono mencolot dari atas ini. Ora lek kondektur. Oh iya, aku duwe oleh-oleh saka Inggris iki lek kondektur. Nek Arab ya monggo, nek mboten nggih mboten napa-napa. Anda memberi, saya menerima. Terima kasih sebelumnya. Tapi kok rada aneh ya ambunya. Wah, kuwi irungmu wae lek kondektur. Ya udah, saya tak kesana dulu, saya makan dulu ya. Kok rada blenyi-blenyi ya? Coba setunggal ah. Nyam nyam nyam. Waduh, mules banget ini perut gua. Krul-krul tidak karuan. Janjane mau ki opo le sik mau neh kondektur. Sangune dhewe kae lek lali mangan ya tak wehke to.